Kembang iki kok apik men yo. Isu-isu jagone kluro. Awak sumuk kelingan kluro. Oh, alah aku kelingan Kancemani karo mulai tok. Kancemani. Hai kau si Mar. Mar. Abang-abang, abu-abu, wis numpang ra iso mlebu. Kancemani kan Ngono kuwi salahmu dhewe. Duh, Yuton to. Kene lo Yuton. Wong kok parikan dhewe, ngono kuwi jenenge apa? Kelingan yu. Kelingan apa? Omong-omong dhewe, parikan dhewe, ngono kuwi jenenge apa? Wong edan. Ngerti to? Aku arep takon, kowe mau kok ngendi? Isuk wau aku adus, baratu sarapan, terus njupuk arek, terus aku mlaku temek nang Tegalan. Terus tekan kene aku oltek semene. Neng kono. Yo neng kono. Tekan kono? Tekan kono. Bar ngarit yu. oleh suket. Omong dhewe. Leh, nyapa? Ra nyapa-nyapa. Mangkel. Gak, Marah. gak. Nesu ya? Ora. Wong takoke kok bulet. Lah kowe to? Nyapa? Wong ditakoni sak kecap ae jawabe muter-muter. Sing adus, sing sarapan, sing mlaku temek-temek, sing teko Tegalan. Jawaban engko lara lengkap salah. Ning ora mulek kaya entut ngono kuwi. Aku mau cetukan daerah nang kono lho. Gek terus piye? Wis kok omongi? Wes yu. Gek piye lek mau ngomongi? Aku diomongi Yuton kok ngomongi kowe. Terus? Kowe kok ngomongi aku. Terus aku kok ngomongi sapa? Lah kuwi lah aku ra mudeng. Piye ta kowe iki? Gek terus kok jawab piye? Ngomong dhewe. Dadi rong kok omongi? Omong dhewe. Jabang bayi. Tibake jek nang kono. Isih nang kono. Bang bayi. Tibake urung diomongi. Ya wis tak omongane dhewe. Uang sing diomongi karo sing kon ngomongi tunggale ae. Padha piye? Padha muleke. Omong dhewe. Mulih aku. Omong dhewe.
Wong kon ngomong ngono ae lho, ora godak.